Roto Agung ing Parang Bubarjo Prabu Jungkung Martiyo Anggung kami katonen citraning Dewara Sri Kandi Kumantung kuntung ing jantung ngalila ing padoning netra Sasat Semanding ingal saning Sri Laranata marmanggung gandrung gandrung kapirangu tauna sing mutir kuno Thank you.
Batara. Saka rumangsaku Dewi Wara Sri Kandi iki mau wis ana sak regeman regemaning Prabu Jungkung Martiyo. Nanging dumadakan jebul kabeh iki amung sadurunge pangimpen. Sri Kandi, Gus Ambal Mangaping, aku nonjok nawal panglamar marang kowe Projo Pancala Radya ning parandene diwangsuli yen diwangsulana malah babar pisan ora napa wangsulana apa-apa. Apa dikira Jungo Martiyo iki ratu kang loro saudon telung saurupan? Ndak rewangi gandrung-gandrung kemul sarung turut burung nganti kaya gemblong neng para dina rambut gelapis di kandi. Joh Prabu Jungo Martiyo ora bakal kekurangan akal yen takut bakal kelakon bisa lengket Projo Pancala karo Projo Parang Gubarjo. Negara Pancala dadi kukuman ora urung Sri Kandi dadi putri boyongan. Dadi garwane Prabu Jungkung Martiyo. Teh. Jaya Sudarko. Maju teh. Gandrung-gandrung kapirangu Sri Jungkung Martiyo anggung pijer mikatoni linali saya ngelela kinakas saya angkranui Tusang Sri Naranata. Kaget tak timbali teh. Duh sinuwun anda dosaken kadiyating manah kula. Menapa to darunanipun paduka animbali kula Patih Jaya Sudarga. Pala tawa. Patih Jaya Sudarga. Sayektene aku ngono lagi sungkawa ing penggalih. Nanging kaya-kaya entuk dalan. Sawise bola bali ditampik dening Wara Sri Kandi. Aja wedi kangelan teh. Ing pangripta nawala. Ingsun wis ngripta nawala sadurunge budal mengko ampirana. Nawala kuwi mau aturna marang Sinun Prabu Drupada. Yen pancen ora kena disangga ape digawe karang abang teh. Nggih sendika dawuh sinuwun. Cetha. Nggih. Agus kang guru sembar lindu bumi kunjing umop kang coloni dilo membak nyukum ambang. Oong morohake sioko ing jure budal sapa thank you.
Thank you.